Sayyid Husain itu dibunuh pas 10 Muharram. Dan saat pembunuhan itu ya ada gerhana. Sayyid Ibrahim pas kapundhut ya ono gerhana. Nehru ketika mati, Jawaharlal Nehru teng India ya pas ada sungai Gangga mau meluap kono. Tiap kematiannya orang besar memang ditandai alam. Lah, dulu itu orang terus jadi sekte. Jadi wong mati keren nak ditandai apa? Alam. Mati kok biasa-biasa wae ora seru. Mati seru pas gempa. Lah, ya wali kabeh. Mergo matine ditandai apa? Alam. Tapi dulu memang begitu. Sampai ketika Sayyid Ibrahim kapundhut, putrane Nabi saking Sayyidah Maria Al-Qibthiyah. Niku pas gerhana, sampai Nabi pidato. Makanya Nabi itu seorang ilmuwan, seorang pakar. Beliau seorang Nabi, tapi seorang ilmuwan. Kalau enggak, orang sesat terus. Sampai Nabi pidato. إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخسفان لموت أحد ولا ينكسفان لحياته. Matahari dan rembulan itu ayatnya Allah. Ora bakal gerhono krono kematian seseorang atau kelahiran seseorang. Akhirnya malah Nabi nerangno secara sistem falakiyah, sistem astronomi, bahwa fenomena gerhana matahari dan bulan fenomena ilmiah, tidak ada kaitannya لموت أحد ولا لحياته. Tapi ewa semono Pangeran duwe sunnah. Nak ngomong gede mati paling gak tanggalannya gampang. Ya pancen ngono. Ya Pangeran di sunnah begitu. Kenapa Sayyid Husain mati ini pas Suro? Hal yang mudah dikenang orang Islam. Dia tanggal 10 nopo? Muharram. Itu kan luar biasa. Sama dengan peristiwa-peristiwa besar dunia. Musa selamat king Fir'aun di tanggal 10 nopo? Muharram. Nabi Ibrahim dibakar Namrud di pas 10 Muharram. Semua peristiwa besar dunia 10 Muharram. Jadi Sayyid Husain dibantai ya pas 10 nopo? Nah, akhirnya wong Jawa serati peristiwa gede ngumbah akik, ngumbah keris dengan tadi. Yang penting orang sing dikenang. Tapi sebetulnya ada sejarahnya, secara silsilah ada apa? Ya lah kersane Allah. Meskipun Nabi sepiyambak atas nama ilmiah ngendikan tidak ada kaitannya gitu. لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته. Lah, yang nggak dicatat dalam sejarah itu kan gini. Gitu. Kelihatan sekali kalau orang Medina itu mukminnya itu sebelum ada Nabi. Jadi wong Medina itu imane itu sedurunge ana Kanjeng Nabi. Mergo untuk informasi sangka wong Yahudi Nas. Lah, buktinya apa? Ketika Nabi masuk Medina lagi ketok من ثنيات الوداع, wong-wong cah wedok-wedok, cah cilik-cilik, wong sepuh-sepuh mapak kok dhuwur gunung. طلع البدر napa? علينا. Jadi imane wong Medina ora ngenteni didakwahi. Paham ya, iki ketok anak sejarah imane wong Medina gak ngenteni didakwahi karena Nabi pertama masuk Medina mun disambut طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا. Kita harus syukur. Mergo ketekanan, nah akhirnya wong Medina itu diundi siapa yang paling berhak ditempati Nabi, rebutan nganti diundi. Mergo wis jadi Nabi tidak ngalami gejolak berarti di Medina. Nah, ngono imane wong Medina ora ngenteni didakwahi Nabi. Lah, nek ngenteni didakwahi Nabi kan Nabi di sana beberapa tahun lagi ana wong sing iman, kaya rukin ning Gunung Kidul ngono iku. Bar dakwah pirang-pirang tahun lagi untuk bojo mulai lah. Paham ya? Niku mboten, mulai masuk Medina langsung disambut طلع البدر apa? علينا من ثنيات الوداع. Lalu tengene tarik-tarik nu lucu. Caca putri kepengen roh, ndi to sing jadi nabi? Lah, sing ketok iku Abu Bakar, ya ana sing di dhuwur loteng mamang. Ora kok, terangane Nabi bareng iku biasa. Sing ketok bareng dirubung wong akeh sing ketok napa? Abu Bakar. Ora sing ketok iku. Bareng ketok tenan Nabi Muhammad ganteng dan gantengnya di atas rata lagi percaya tenan. Lha, tak iku Nabi tenan. Mulane sing rumangsa rapati ganteng ya ayo coba pede nemen-nemen. Cukup dadi wong soleh, cukup dadi wong apa? Ora ono. Minimal gak elek. Ayo misalnya Nabi terus untune gowang keriting pesek ndek, wah mata wong ngono. Saking umate gak pede. Dia pemimpin orang kan? Orang kan. Paham ya? Dados tiga agama ini, Islam, Kristen, Yahudi, sebetulnya dari darah yang sama, dari ideologi yang sama, dari informasi yang sama. Kalau sudah ada kebencian, ada saling bunuh, mesti masalahnya itu politik. Mulai dulu itu masalahnya politik. Kemudian orang-orang Mekah ini terusik oleh keberhadiran Nabi sing ngaku Nabi, ujung-ujungnya mergo Abi Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab. Selama ini ono sistem sesajen neng Ka'bah, mereka yang untung. Ono sistem pungut memungut urusan haji, mereka yang untung. Dengan dirombak haji ala Nabi Muhammad, tentu mereka tidak untung. Jadi haji itu, catat ya, haji itu ibadah jahiliyatan wa islaman. Makanya di sini Nabi mesti wong Mekah gini musim napa? Haji. Sama nak takok tiang-tiang Mekah, nak darani haji itu musim. Ya napa? Musim. Ya karena memang haji itu mulai dulu ada. Cuma ketika sebelum Islam tentu dengan cara-cara yang jahiliyah. Misalnya tawaf kudu. Alasannya ora pantes sowan pakaian, sowan Pangeran gak lugu. Nah, corong seniman ngoten, telanjang bukti kejujuran. Mergo ora ana kemunafikan. Nah, kukul ketok kukule, nak panu ketok panu. Nah, pakaian itu nutupi kemunafikan. Mergo nutupi borok iku artinya, mulane wong nganggo klambi iku munafik. Mulane seniman seneng gambar wong wudo. Lah, wis malih adil kan ora Mustofa digambar wong ayu. Mestine sing jujur ora wong wedok tok, wong lanang iso jujur. Kenapa kalau telanjang simbol kejujuran digambar mau wong wedok? Paham? Semari adil kan iku. Lah, riyen wong Arab pikirane ngoten, telanjang simbol apa? Kejujuran. Lah, nek tawaf kudu napa? Wudo. Wis macam-macam. Pak ben jenengan ngerti. Ya. Jadi sebetulnya masalah-masalah samawi ya, itu rangkai merangkai mulai informasi langit zaman Nabi Nuh ngantos sinten, Nabi Muhammad. Saat ini masalah samawi sudah tidak jelas glundrungnya, malah jadi sesat. Rupa-rupanya masalah Imam Mahdi Satrio Piningit utawa Ratu Adil. Mesia Mahdia saiki repot. Dia Eden ngaku jadi Imam Mahdi. Engko ana Solikin Joko sapa dadi Satrio napa? Piningit. Mergo informasi langit pancen, mulane kula nu bae ulama lan. Ono cerita Imam Mahdi, cerita apa, kalau ada hadisnya sudah kita percaya. Tapi ora usah mbok diskusikan di depan. Ora tiap kiai pidato. Saiki donya ora adil, negara ora bener, ngenteni Imam Mahdi, ngenteni Ratu Adil. Nah, pendukung Demokrat ngenteni Satrio Piningit, Ratu ra Megawati, loro. Jadi nak wong PDIP biasanya muni Ratu Adil, paham ya? Nak wong Demokrat munine Satrio Piningit. Paham ya? Nak wong kiai-kiai muni Imam Mahdi. Mergo dene muni Karmen kan gak pantes kiai. Jadi milih jeneng Arab dan Imam. Tapi ini fenomena agama. Dulu di Amerika ada David Koresh yang ngaku jadi Imam Mahdi. Di Indonesia ada Lia Eden, sampai kemarin terakhir di Cirebon siapa yang ditangkap itu? Kurtup sinten? Tontowi. Tontowi, terus ada Solihin dulu, Joko ini. Informasi langit tentang fenomena zaman akhir. Kalau dari hadis-hadis itu tanya ulama. Tapi ulama sing ora klene. Nanti ulama klene di jeruk-jeruk. Sesuatu yang tidak apa ya, yang tidak ada penjelasan detail dari Nabi, ya kita hanya iman saja. Ke informasi langit mulai di situ bahaya kalau tidak ada pelakunya. Dulu ono nabi akhir zaman ternyata muncul tenan orang sing jenenge Muhammad, ganteng, pinter, wonge bersih, ya sudah wong ngandel gampang. Saya ini boten ngaku nabi, wonge ya ora jelas ganteng ya. Sama tak ceritani, Musaddiq ngaku nabi mergo jenenge Musaddiq. Padahal ning Quran ya musaddiqan lima baina yadayya. Lho, dia ngaku nabi yang ngenteni mirip-mirip cerita nabi, ngenteni bar ning Gua Putih Bogor, paham ya? Jadi cerita nubuah itu mesti diulang-ulang. Mana saya nak di bojo, di anak jenenge Jawa wae, ora ngarah kanggo nabi. Mergo jenenge Mahdi iku jenenge Muhammad, mirip jenengku dari Nabi Muhammad. Lia Eden ngaku nabi mergo ana mitos Eden Eden, Aden itu swarga napa? Mengenai jeneng Arab sunat itu entek saiki, paham ya? Wah, wis jeneng Jawa lah, penting gak ngaku napa? Nabi. Jadi panjenengan ngertos. Jadi masalah informasi samawi ya, tentang masalah Imam Mahdi, akhir zaman, Ya'juj, Ma'juj, Dajjal dan sebagainya. Kita iman saja, tapi tidak usah digambarkan. Kalau digambarkan itu nanti repot. Sekte-sekte di Amerika, di Eropa sampai teng Indonesia itu munculnya ya karena informasinya kayak begitu. Syiah punya Imam Isna Asyariah yang diakhiri dengan Imam Mahdi. Ning mitos Jawa ana Ratu Adil. Jadi sing seneng Presiden Lalang ora muni Ratu Adil, tapi Satria apa? Ini. Engkok versi pewayangan yo ngono. Versi, semuanya itu punya versi. Nah, kadang kita ini ikut dukung versi-versi sing gak jelas. Kelompok An-Nadir teng Sulawesi itu termasuk baik menurut saya. Sing milok rambut. Niku alasannya pas diwawancarai ketua ini sederhana, karena Nabi bilang bahwa Islam itu akan jaya lewat timur. Sulawesi itu timur, jadi gak lewat Jakarta. Pak, gak lewat apa? Gak lewat apa? Jakarta. Dan di sini Nabi dari rambutnya dipilok. Hanya dulu sahabat itu rambutnya dipilok. Dulu itu kan karena zaman perang. Sahabat yang rambutnya putih itu nak perang agak gagah. Ben ketok gagah kon milok abang ben seru. Paham ya? Lah, saiki kiai milok abang kok rocker. Dulu itu sahabat tuh rambutnya dipilok apa? Abang. Malah kelompok An-Nadir, malah nih kalau nak orang dari sesat teman-teman kalau ya cocok, cocok. Kalau seneng mbak miloknya no. Paham? Lha, itu semuanya informasi langit. Mergo jare Nabi sebenarnya agama Islam kuat malah ning timur. Timur diartekno Sulawesi budi kelompok. Padahal padha-padha timur tenan ya Jepang, mergo negeri terbit matahari. Sulawesi timurnya arung tenanan. Iki timur budi Jepang. Lah, nak dawuh Nabi maksudnya timur ora. Nak timur hakiki berarti kau budi Jepang, malah ra karu-karu. Kayak kayak begitu itu informasi langit. Cara ulama-ulama tasawuf dulu, نكل علم ذلك إلى الله. Sudahlah, kita tidak tahu persisnya. Pasrahno ning Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau gitu, kalau kita nebak pasti salah. Dulu ketika paham-paham Syiah misalnya dulu. Sayyid Husain itu dibunuh pas 10 Muharram. Dan saat pembunuhan itu ya ada gerhana. Sayyid Ibrahim pas kapundhut ya ono gerhana. Nehru ketika mati, Jawaharlal Nehru teng India ya pas ada sungai Gangga bom meluap kono. Tiap kematiannya orang besar memang ditandai alam. Lah, dulu itu orang terus jadi sekte. Jadi wong mati keren nak ditandai apa? Alam. Mati kok biasa-biasa wae ora seru. Mati seru pas gempa. Lah, ya wali kabeh. Mergo matine ditandai apa? Alam. Tapi dulu memang begitu. Sampai ketika Sayyid Ibrahim kapundhut, putrane Nabi saking Sayyidah Maria Al-Qibthiyah. Niku pas gerhana, sampai Nabi pidato. Makanya Nabi itu seorang ilmuwan, seorang pakar. Beliau seorang Nabi, tapi seorang ilmuwan. Kalau enggak, orang sesat terus. Sampai Nabi pidato. إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخسفان لموت أحد ولا ينكسفان لحياته. Matahari dan rembulan itu ayatnya Allah. Ora bakal gerhana karena kematian seseorang atau kelahiran seseorang. Akhirnya malah Nabi nerangno secara sistem falakiyah, sistem astronomi, bahwa fenomena gerhana matahari dan bulan fenomena ilmiah, tidak ada kaitannya لموت أحد ولا لحياة. Tapi ewa semono Pangeran duwe sunnah. Nak ngomong gede mati paling gak tanggalannya gampang. Ya pancen ngono. Ya Pangeran di sunnah begitu. Kenapa Sayyid Husain mati ini pas Suro? Hal yang mudah dikenang orang Islam. Jadi tanggal 10 nopo? Muharram. Itu kan luar biasa. Sama dengan peristiwa-peristiwa besar dunia. Musa selamat king Fir'aun di tanggal 10 nopo? Muharram. Nabi Ibrahim dibakar Namrud di pas 10 Muharram. Semua peristiwa besar dunia 10 Muharram. Jadi dan Husain dibantai ya pas 10 nopo? Akhirnya wong Jawa serati peristiwa gede ngumbah akik, ngumbah keris dengan itu. Yang penting orang sing dikenang. Tapi sebetulnya ada sejarahnya, secara silsilah ada apa? Ya lah kersane Allah. Meskipun Nabi piyambak atas nama ilmiah ngendikan tidak ada kaitannya gitu. لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياة. Mulane jimat Haikal iku tulisane ora arian, iku perkarane wali-wali riyen ada damel jimat. Niku ngenteni lintang pindah. Dina ora pindah-pindah mulai sewengi kakuati. Lah, bareng pindah ngalor ya sret ngalor, pindah ngidul ya sret. Mulane bentuke Haikal ora karuan. Kaya bentuke sing nulis. Sing nulis ya wong bingung, sing nganggo ya wong. Enggak ini wis ruwet, paham ya? Kok ditulis dicetak api rapati mandi, ya repot lho. Ilmu kok ngenteni keliru nulise. Ben sampean ngerti. Jadi masalah-masalah samawi itu masalah yang harus dipecahkan lewat pelakunya. Kalau tidak, hanya menjadi mitos yang menyesatkan. Coba isu Mahdiyah, berapa sekte yang lahir dari isu Mahdiyah, isu Masihiyah. Di Indonesia saja kita ngalami berapa? Yang angkatan kita saja. Yang kita masih hidup saja mulai Lia Edin ini. Belum angkatan bapak saya, mbah saya. Dulu di Arab, Itu dipimpin oleh dinasti Umayyah, dinasti Abbasiyah, Fatimiyah. Terakhir kalah itu dinasti Timur Leng. Padahal wong Afrika ireng bludeng mimpin Islam. Jenenge sinten? Timur. Kuwi nganggo mitos samawi. Ya Allah, sebagaimana hanya ada satu Tuhan, maka harus hanya ada satu pemimpin di bumi. Jadi kerajaan yang ini dibasmi, mulane jahat-jahat wong riyen ya napa, Timur. Paham? Ke alasannya oleh gawe hukum analogi, hukum kias, pangerane sitok, penguasa bumi ya kudu napa? Sitok. Paham ya? Lah, teng ilmu tasawuf lah Abdul Qadir ngendikan ngoten. Ya Allah, anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ardi. Jadi jenengan jago wae repot. Jenengan jago tunggal teng langit, kula jago tunggal teng bumi. Lah, akhirnya manakib digedhingi Wahabi, digedhingi Muhammadiyah. Mergo Abdul Qadir nak dawuh ora karu-karuan. Wong eno belo tapi kadang ora paham, lah repot. Oh, pokoknya dawuhe wali ya takwil kono ya ora paham, itu wal takwil. Padahal nek cara tasawuf, dawuh ngoten artinya iki sederhana. Ya Allah, saya ini sendirian di bumi, Engkau sendirian di langit. Maknanya iki sederhana. Kalau teng bumi piyambakan, nggih boten kalian sinten-sinten. Jenengan teng langit nggih piyambakan, boten kalian sinten-sinten. Ke wong nek mukasyafah hubungannya ya sama saya tok dengan Allah tok. Hubungan mbek manusa boten enten. Kenapa kok ndak ono? Karena misalnya kok Mustafa baik dengan saya, yang saya lihat juga baiknya Allah. Allah. Lah, nek padha-padha matur nuwun mbek Mustafa, paling banter Mustafa ngekek dhuwit kula 50.000. Padha-padha matur nuwun tak matur nuwun mbek oksigen. Selama ini orang kan punya klaim gini, lho, wong ora butuh wong ya ora iso urip. Kita butuh orang itu hanya kapan-kapan, kadang-kadang. Sajane luwih butuh ning oksigen. Itu sekian detik kita butuh terus per detik. Tapi kenapa kita harus matur nuwun ke manusa, ora matur nuwun ning oksigen? Lah, misalnya sama alasannya, tapi manusa kan duwe rasa, nak oksigen ora. Lah, manusa duwe rasa sing gawe ya Pangeran. Oksigen gak duwe rasa sing gawe Pangeran. Karena itu tertanam betul di otak mereka sehingga mereka ora ono bangno koyo sampean kabeh ora ono sing anane Pangeran. Mulane Abdul Qadir perasaane aku dhewean Gusti, jenengan ya dhewean. Mulane walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum napa awwala marrah. Perasaane tiyang mbek Pangeran si dhewean. Jadi sebetulnya dawuh-dawuh ngoten tentang ilmu tasawuf ini maknane nggih biasa. Itu ilmu dasar, memang ilmu pokok. Kamane wong latihan dadi wali ku perasaane kudu ngoten. Ana dadi wali kok di murid ilang susah. Tamu akeh seneng, oh wali anyaran. Oh, wali swasta. Ngajine rong khatam ya. Lah, wali dadi wali, wali urip napa dhewe? Dhewean kaya ora ana apa-apa. Ini jenenge ana wahidun fil ardi wa anta wahidun fis sama. Semuanya nggih ngoten. Wong tengene kitab tasawuf terang Abu Yazid Al Bustami itu dijak mlaku-mlaku Pangeran, didono swarga. Ditakok, "Ya Aba Yazid, apa Anda tertarik?" "Tidak, ya Allah." Didono neraka, "Apa Anda takut?" "Tidak, ya Allah." Bareng didono alam sing indah-indah ajaibil malakut, "Apa Anda tertarik?" "Tidak, ya Allah." "Lah, yang kamu tertarik apa?" "Ya Engkau." Pancen kowe wali tenan. Berarti wali-wali sing tertarik swarga neraka akhirnya ya cara cara Liga Inggris atau Italia ya klasemen papan tengah atau papan bawah. Mergo ujung-ujungnya padha. Mulane cara kitab Hikam nak ngenyek swarga neraka niku enak. Jarene Hikam, lau asyraqa laka nurul basirati la ra'aital akhirata aqraba ilaika min an tartahila ilaiha. Kula niku apal dari sini karena memang itu saya cocok. Umpama kowe duwe nurul basirah, roh akhirat ya saiki. Kowe ora usah ngenteni menuju akhirat. Akhirat ya saiki. Ora usah ngenteni mati, ora usah ngenteni kok ana swarga. Karena apa? Pada akhirnya surga itu masalahnya ridho Allah. Inti surga itu ridho Allah. Inti neraka tuh ridho Allah dan sukhtu Allah itu terjadi mulai sekarang. Yang paling kita inginkan mulai sekarang juga ridho Allah. Yang paling kita takuti mulai sekarang ya suh. Kenapa kamu takut yang nanti? Kowe wedi neraka, mergo sok ben sukhtu Allah. Kepengin swarga mergo sok ben ridho Allah. Kayak saiki Pangeran cek nganggur. Ridho Allah dan sukhtu Allah jalan mulai sekarang. Nah, kowe duwe nur basirah tenan yo berburu ridho Allah ya mulai sekarang. Takut dari sukhtu Allah ya mulai. Wong Pangeran anane saiki kok mbok enteni nganti sok. Sok ben kesuwen cara sing aran Hikam napa? Itu jenenge lau asyraqa laka nurul basirah la ra'aital akhirata aqraba ilaika min an tartahila ilaih. Paham? Lah nek makom ngono diarani makom fana. Cara bahasa tasawuf makom mati roh rasa. Paham ya? Kalau ngono ora usah mbok sedekahi, ora ora pati matur nuwun, rugi. Ya ora usah mbok pito ora ngarah gelo. Dadi ya rugi. Paham ya? Lho dako iku kiai-kiai sing cek matur nuwun tenanan iku cek enak. Ora ora pati matur nuwun. Paham ya? Jadi sebetulnya surga itu masalah ridho. Wah, neraka masalah. Lah nak pancen kowe yakin ridho Allah itu ada mulai sekarang. Suktuwah ya ada mulai sekarang karena Allah ada mulai sekarang. Nggo yo lakoni saiki. Lan perasaan kula nggih nyaman mulai saiki. Kula ya ora swarga piye, pokoke kula nyangka mulai saiki ning swarga. Tapi kemudian aliran ini dibaca oleh orang syariat sesat. Dianggap nggak percaya surga neraka. Lah wong syariat ini ora tau paham. Mbak ngono ora tau paham. Pahamnya muni sesat gak. Sing ngeklaim wong tasawuf lah wong bingung-bingung sempurna to. Sing wong syariat ora paham, sing ngaku hakikat wong bingung. Lha iku zaman akhir ora sambung to. Wong bingung ketemu wong ora paham. Mergo penggemar tasawuf mesti wong bisnisnya jatuh, wong melarat. Nah, seneng tasawuf ngenteni bangkrut. Paham ya? Nah, ngerti pengusaha kok seneng klub tasawuf, klub ngono mesti klub-klub bingung. Jadi sukses orang ngarah malah mlebu klub iki. Ben sampean ngerti ya, ngerti ilmu-ilmu begitu. Sehingga masalah nubuwah gitu, ben sampean ngerti. Sing dialami Nabi itu tidak ada apa-apa. Lalu kalau nanti ngaji dalu-dalu, bahasa manusia di depan Allah pasti salah. Maksudnya pasti salah itu ngeten. Perang itu ada mati. Nak mati ninggal anak bojo nelongso. Misalnya dalam bahasa bacaan manusia. Tapi dalam bahasa Tuhan mati ku ora ono. Misalnya Mustafa perang mati. Cara manusia ya mati, mergo Mustafa ora kejet-kejet, ora omongan, ora ngaji, mati tek dipendem. Tapi cara Pangeran ora mati. Mergo zaman Mustafa urip, Pangeran yo pirsa gerakan rohnya. Ketika sudah mati, Allah yo pirsa gerakan ruhnya. Cuma cara Allah, Mustafa saiki ning donya, saiki wis ning swarga. Tapi cara Allah ya urip terus. Sehingga Allah tidak pernah bahasakan mati pada mereka yang mati syahid. La tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi amwata. Bal ahya'u walakin la tasy'urun. Kamu jangan kira orang yang mati dalam perang itu mati mati gak, tapi mereka hidup. Mau pindah alam tok sama alam dunia, saiki pindah ning alam Pengiran. Ketika Nabi majibno jihad, cara wong sing jangkal kaya om munafik, Nabi ku sadis, wong kok nyawane disetorno ning perjuangan. Tapi Nabi ngerti ilmu hakikat, cara Nabi wong mati wong mara swarga ngono ae. Ya ora sambung to. Sitok darani ninggal anak bojo, sitok darani wong pindah ning swarga. Paham ya? Ya ora sambung. Dan tapi kan nyatanya anak bojone nelongso. Nak wong ditetir nelongso metu gori bapak lah tetep napa? Tunggale kawin siri dari memperbanyak kemiskinan. Sing jadi tunggale bapake kuwe kere. Sing kawine resmi tercatat ya kuwe re. Rugen kawine resmi apa sugih? Paham ya? Ono-ono ae. Iri wae nak gawe kiai iso kawin siri tak beda kuat ra iso malah gampang no muni iri akbar. Kawin siri kok delok-elok no hukum negara jadi menambah kemiskinan kon nasib perempuan ndak jelas. Wong sing dirabi rugen nasibe ora jelas. Orang-orang yang miskin di Gunung Kidul, yang miskin di Papua, semuanya punya suami resmi tercatat. Apa hidup mereka jelas? Ora iso mbok kait-kait. Nek cara Allah kowe zaman ana bojone diurusi Allah, zaman mati diurusi Allah. Sehingga dalam bahasa Tuhan ora ana perang sadis ora ana. Paham ya? Lah mulane wong sing mateni wong Islam iku sebenarnya iso wae ketemu ning swarga. Jadi iso wae Sayyid Hamzah sebenarnya matur nuwun mbek Wahsi. Mergo mempercepat mlebune napa? Mulane ana cerita dari Kanjeng Nabi tau cerita. Pangeran niku guyu, ana wong saling bunuh kok akhirnya guyon ning swarga. Niku napa ya Rasulullah? Yaqtu hadza fayamutu syahidan fayadkhulul jannah wa yatubu hadza fayaqtulu syahidan ya fayakunu fil jannah. Contoh gampang ya Wahsi. Sayyid Hamzah dibunuh Wahsi tol swarga. Wahsyi masuk Islam, perang, mati sayyidina tol napa? Swarga. Ketemu nih swarga. Swarga terus ono dendam. Ngopi bareng. Itu karena dalam bahasa Tuhan itu ya begitu. Padahal ini dalam bahasa apa? Tuhan. Mulane bahasane manusa mek Pangeran beda. لا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله napa? أمواتا. Istilah Quran بل أحياء ولكن لا تشعرون. Mereka itu hidup, cuma kamu tidak tahu. Mulane manusa mesti goblok. Wong darani urip, Mustafa, mergo ngalor ngidul, ngetan ngulon, mangan doyan apa ae darani urip. Nah, cara Pangeran yo boten. Jasad itu gak penting, yang penting ruhe. Ketika Mustafa mati, ya dipendem jasad, ruhe mau pindah ngoten. Roh itu gak pernah mati. Mulane ra ono ning gone Quran hadis roh mati wae. يسألونك عن الروح قل الروح من أمر napa? ربي. Urusan roh ora ono urip, ora ono mati. Cuma ruhe ruhe saiki isih ning ruhe, ning jasad ruhe. Bar iku ya pindah. Tapi ra ono napa? Lah, Pangeran karena perso pergerakan roh, Pangeran ra tau darani ono wong mati. Sing mati jasad jasad. Nah, tentu manusia itu kan sadis ketika melihat kematian soal sesuatu sing ekstrim. Mulane Pangeran diarani jahat nak pas gawe tsunami, gempa. Nah, cara Pangeran ya mindah masal ning swarga ngono wae. Sederhana alasannya cara Pangeran apa? Daripada cita-cita kesuwen rombongan. Lha, mboten, iki mboten guyon, tapi ada memang ilmunya ini wonten wonten. Nah, ini mau kulon biasanya nak 12 mulut muludan ini wonten waktu setengah jam. Jadi ini Fatin badhe nyanyi muludan ngono apa. Jelas ngeten nggih. Dalam banyak hal kulo acara-acara maulid dia yang pakai terbangan atau apa itu sebenarnya ada sanadnya. Cuma saat berlebihan ya tidak baik. Barang nak berlebihan ya tidak. Misalnya dalu-dalu ngerameni wong terbangan, suaranya elek ngerameni. Akhirnya wong sing sampai seneng Nabi dadi ra sida. Wong musike ora enak, wong rebana tutuk ngalor kidul, cek jam 11. Wong piye wae cara Quran nak bengi lho لتسكنوا فيه, bengi wayahan. Itu tetap nyulayani filosofi ini Quran. Kulo boten cocok. Ini kulo agak tidak pengajian, bukan nanti kulo tidak pengajian dulu. Ini kulo terkenal ragilem pidato mulut aja. Usume kiai bodoh kan mulut. Coba kayak tam. Gus, kulo suwun Gus pengajian jenengan. Ya, aku ora tau ngaji bengi. Nggih nek jenengan rino lah, rino wae wong kerja. Angel lah. Pengajian bengi ngrameni rino didik wong Islam nganggur. Nggih nek ngoten sore kok. Omah di Jeporo, wah rapat sore ra cukup waktu nak berangkat. Si angel. Eh, kula jawab lagi, nak sing kiai wis bakat ngono terusno wae, pancen bakate ning kono, rezekine ning kono. Nah, nek rezekiku ya kok ngene iki ya, kok kotok ngene iki. Saya jelas ini kadang-kadang repot. Ya, sebetulnya nazuman-nazuman yang dibuat Mahfir Rasul itu dulu yang nulis itu para wali. Dan yang nulis itu isyq. Jadi berdasar isyq. Isyq itu ya nulisnya kayak sastrawan yang nulis dengan darah dan air mata ini. Nulisnya pakai apa? Isyq. Wah, itu memang luar biasa. Kayak kalau nyontohkan sedikit ya. Yang dikarang oleh Imam Busiri Burda. Itu bahkan ketika diamalkan oleh ilmu tirakat, misalnya dipasani atau apa itu ya roh tenang. Karena memang nulisnya itu gak sadar, pakai nopo? Isyq, pakai nopo? Isyq. Misalnya begini. دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. فإنهم شمس فضل هم كواكب. دع ما ادعته النصارى. Masalah memuja Nabi itu tinggalkan tradisi Nasrani, yaitu memuja nabinya sampai menaikkan nabi kastanya dekat dengan kasta ketuhanan. Maka kata Burdah, دع ما ادعته. Tinggalkan tradisi Nasrani dalam muja napa? Nabi. Dadalah kersane Allah masih kelompok Syiah, kelompok Wahabi, kelompok Sunni. Mesti sing dipuji Nabi sisi perjuangan. Nabi tau diduduki nganti berdarah, Nabi perang nganti berluka. Dengan sisi-sisi kemanusiaan Nabi luka berdarah, kita anak Nabi ini unggulnya karena berjuang demi Allah. Bukan punya keunggulan sing mendekati uluhiyah, misalnya Isa terbang. Mungkin anak Pangeran tak pantas dipendem ning bumi, pantasnya dipendem ning langit. Wah, repot toh. Ngelem tapi akhirnya meleset. Jadi sesat. Nah, Nabi Muhammad kan boten. Semua penggila atau penggemar Nabi Muhammad dengan ijazah-ijazah niku. Nak ngelem mesti unsur perjuangan. Disia-sia wong kafir, diusir, dilukai. Justru semua madhahnya seputar kemanusiaan. Lah, lafat-lafat yang di Barzanji, di Diba, di Maulid itu kayak itu. Ini jenis apa? Gak da'athun Nasr. Karena sampai kalau sampai kepleset kayak tragedi Nasr. Iku ngelem Nabi Isa berlebihan nganti menyentuh napa, aras napa, ulu. Iku misalnya nganti mati ini wae jarene diangkat ning langit. Oh, repot. Mulane kiai-kiai sing fanatik ku pusing. Kados kalender Kudus. Kiai ini kuwosok fanatik. Angger ana tanggal tertentu jadi kenaikan Isa Al-Masih. Bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Pusing deh. Ditulisi kenaikan kok malah iman apa? Kenaikan lah ditulisi jadi bahasa nasional kenaikan Isa Al-Masih. Nanti ketemu kula. Wafatnya Isa Al-Masih ya bingung, dari Nabi Isa juga wafat. Wis dadi bahasa nasional ana tanggal wafatnya, tanggal lahir, ana tanggal kenaikan. Jadi kalender-kalender Islam bingung supaya tanggal itu. Namuni wafatnya yo dene ora iman, nak iku wafat. Muni kenaikan dene ora pati yakin nak naike kayak versi Nasrani. Pak, muni kelahiran dene yo yakin. Ndak tenan Yesus dilahirno dua piro? 25 Desember. Nggih itu. Walhasil itu bingung. Biasanya kalender tertentu sing isik foto-foto mesti bahasa itu gak waduh bahasa nasional. Mergo dene ngindari itu yang katanya repot. Apa kalender yang katanya repot. Nah, dia ini khawatir. Penerbitnya khawatir melok apa? Melok iman. Paham? Sementara wong Islam ra kalender ngono, misalnya penobatan Muhammad jadi nabi kan gak ono. Mau Maulidur Rasul, tahun baru Hijriah Islam. Nah, Kristen kan bisa kabeh, kenaikan, wafat. Sama apa? Kelahir. Nah, kalender Islam mesti ra pati percaya. Mau sampai tulis kata aja. Betul, mulai Al-Fatihah.